siap siaga. Jaya
Sah kumantil ing pandu ing nitra apa teko sirani mas citra ing janji
misah ke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu mangko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku cendekan prasetyaku tak korban lagi jiwa pralaragaku nyata
sana kudo. Dodo batang perkacang Sutrisno Budi sama petengka di sampai ke diri prajurit menikah pasukan yang ngambil sepindah saking keluarga gung yubutro jahing ngambarang prajurit saking projo batang yang ngasamian diri cengkaring sidun tumuju wonton projo kediri ngawatan anak patam boyo ngelamar Dewi Songgo langit lampahiro pasukan ingkang kaping sepindah buat kata lepun kalau sarapungan nyun tambahin pun pangestu mugi paman pasukan Nyu Putra Jaing kang ngemban kewajiban pinantu ing suka karaing kalis lir ing sambi kolo. Sang Pati Sigranata beris nyawici kumong dampiak dampya ku meragut lomba binarung keperawatan anggat di ku malar ngebaik suraknya ku murah iwun tambahi pun pangestu Nyu Putra Jaya tansau kalis lir ing sambikala Thank you.
nah yo ing sepi. Putih
ira mbok ira mbok ira kembangi apa wetan kali kula nakali tengah-tengah tanduran pari wetan kali kula nakali tengah-tengah tanduran pari saiki ngaji gede yo ngaji ayo manut para kiai ayo manut ayo manut ayo manut para kiai wetan kali kula nakali tengah-tengah tanduran pari wetan kali kula nakali saiki ngaji gede yo ngaji ayo manut para kiai ayo manut ayo manut ayo manut para kiai tanturane tanturan kembang kembang kedongo ning jero guwa tanturane tanturan kembang kembang rudo papat rupa manungsa.